aku nek marem tak metu. Saedan ora. Ngene Mas, kowe aja sewiya-wiya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen gedhi bal 17 wong ana nyala mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kowe ning KTP iki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru Bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi, kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nang omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngecek karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentuke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jijik kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki acor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki nek arep magang janjimu muluk kaya Dara Kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngecek karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngecek karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpukke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bol. Takon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat.